Kalau kopi butuh apa? Butuh gula. Kalau guru, Butuh murid. kalau suami, Butuh istri lah. terus kalau istri butuh apa? Butuh duit buat check out keranjang kuning. Sawang-sawang awakmu kok tambah bedah ngono to. Cara banyune munclak-munclak. Tambah lemu ngono to. Terus nek aku lemu kakean mangan kakean jajan njur salahku. Lah arep nyalani sapa neh? Wong sing duwe awak lho kowe. Ya salahno bakul panganan kae napa le gawe panganan kok enak-enak. Ya Mas yo sing didol panganan enak nek lambemu ora nyonyo ora mungkin jajan. Anja. Umpama aku ra nganggo clana mesti ketara dawa. Dek, apa jadinya kalau buaya darat ketemu sama buaya betina? Buaya darat butuh sandaran, sedangkan buaya betina butuh hiburan. Ada lagi? Buaya darat takut kehilangan, sedangkan buaya betina takut ketahuan. Apa lagi? Sudah aku mau kabur. Kok kabur? Yang nonton ada yang tersinggung. Namanya ngontrak nenggo namu ki bayari piro? 500 500 sampai kapan? sampai hamil. Ya langsung cash ya 500 ya cash ya. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dumeh mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak koso nak. Iya ngono. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi iki. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkulmu mlocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyoto kok ngopo? Aning wingi ra ora. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau kurung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu.
Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampai mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo tolah, toleh. Wis males aku saiki turu mbek kon berisik. Opo maneh? Kon lek turu saiki greget-greget ngene krek-krek ngono. Iku jenenge tandai kekesalan. Wis gak mungkin, kon pasti mimpi nyokoti pentil. Lho gak ono lah. Yes, kon pentile sapa sing mbok cokot? Lho karo sumpah joko-joko pentil. Wong ndek ngimpi ku gak ono pentil kabeh polosan. Berarti kon aja mimpi arek wedok. Maksudnya aku gak Polosan gak ono pentile gak gitu. ketemu rupane pentil dulu. Berarti susu tok iku. Mbok cokot apa? Lah apa kon greget-greget? Lah iki karo. Di masa ero aku nek turu gege-gege takono untuku dhewe kok karo kok ora ono pentil-pentilan kok. Kan aku ndek pinggirmu iso pentil kowe mbok cokot ndek mimpimu gak ono pentil. Lah iki karepmu piye to? Ya aku nyaluti kabeh no. Lah mosok wis kaya ngono iki. Lah terus piye aku carane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus apa sing nopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak telonta. Mama yo ora ning demoka. Lah wis kowe wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari pesane aku wis tak gawe semiyang-miyang kaya ngono, Mas. Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nek ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Kowe aja sia-sia. Wis bola-bali aku ngomong karo kowe, nyambut gawe iki sing bener. Iki yo bener ngono kok. Ngerti nek arep bodoh nyambut gawe do tangane digegem. Lah nyekel pancol nek ra gegem piye begar yo jeblok goblok iki. Do butuh duit ora kowe iki? Butuh. Heh? Lah yo butuh. Sampung urung ado nyambut gawe. Yo durung bocah ngono kok. Ya we do pringusan do ora gablek. Ya nek minimal ki nek gedhi dawa bengkong atos durasi lama bergotri ku ya mantep kuwi. Tapi golek-golek ngono kuwi angel. Ya toh, kudu didelok sik ciri-ciri laki-laki yang sentolopnya bagus sih. Ini tante ya, tante mau bicara masalah ciri-ciri laki-laki yang sentolopnya bagus. 1, dhuwur wonge ya toh, kuru. Ya aja lemu-lemu. Terus jempolnya gede. Iya toh. Dirungokne kupinge dijembreng ya. Iki drijine iki bengkong, gede bengkong ya toh. Pupune iki cilik. Aja sing gede-gede, aja sing ndek bokong ya. Wong lanang iku nek bokonge gede manuke cilik. Ngerti apa ora? Rungokno iki kupinge dijembreng. Ya rada sangku. Terus ki gulu menjinge iki sing gede. Dadi nek nggih ngelek ngono kae iso kleker. Rande pacar kowe, Mbak? Oh, Rande pacar. pacar matamu. Bojomu nendi? Modar. Cawetan apa ora ngono ku, Mbak Turut ketel-ketel ngono ki cawetan apa ora? Bocah kentir. Kentir piye to? Aku ki takon kok. Ora ngerti. Aku ki ngarit. Pengganku metotak ngene iki ya. Lele aku ora cawetan. Sapa ngerti ora cawetan? Jenengmu Rici. Jenengku Tan Jaya, Mas Tan Jaya. Kapien. Bocah tekokane ora genah blas. Ora genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketek-ketel ngono ku gawe cawet apa ora ngono lho. Aku ki ngarit yo. Ngarit ngene iki metotak. Ngene iki lek misalah ora cawetan. 1993. Kok isa-isane kok cawetan apa ora? Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawetan. Ora cawetan tapi swalan yo. Swalan. Kok isa kok cawetan apa ora? Wong takon ki apa salahe to? Mumet dasku. Langsung mumet. Kok iso mumet ki lho? Lah wong kene iki penasaran kok. Ya bocah lek urung tau di sampluk garan arep ini lho. Cawetan apa ora lah rumasane ya Allah. Sing santun, komene sing santun. Nggih Mbak nggih, ngapunten sing kuwatah nggih. Nggih Mbak, soalnya kan cuman takon tok ngono nggih. Maaf, mohon maaf. Oke. Sing santun. Assalamualaikum.
Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam sayang. Pun sampai mana? Dilen kas teko Dik, iki sik ngiyup udan. Oh, berarti sedelok meneh pun tekan. Iya Dik. Nggih ampun. Ayo nyapa. Tak rebus ke air yen kali nggih. Arep go apa to Dik? Dik yo Mas mungkin. Wis ora usah. Mas pun mau. Urung Dik. Dereng. Urung. Ajeng tumbas maem sekalian apa dimasake mawon kali adik. Aku pengen masakanmu Dik. Dimasak nih. Tapi apa? Paling goreng ayam. Wis ora apa-apa. Nggih kali nyambel mengke disambel ke adik. Maem bareng awakmu ki lawuh apa enak Dik. Aku loro wedok kabeh, kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng, ngomong kok. Yang Ya apa? icil kapan ndak yang? Iya to, nggo jamu e. Lek ndak aku turu. Aja turu sik to. Dilek engkas ngentekne udut iki lho. Dinteni suwine ram. Lah aku sik nata ambekan lho. Ben gak menggeh-menggeh. Suwine ram sak menika sampai setengah jam. Mbok sabar no lho. Nanggung arek saiki iki lho. Sido apa ora? Sido to. Pengen. Anjay.